anakku Ngger Bratasena sumurupa iki pun Bapa Pandhu Dewanata ya Ngger. Ana tetembungan swargane wong tuwa gumantung marang putra. Iki dina wong tuamu masih mapan ning alam pangrantunan Bratasena. Tetan ngawruhi kang tekane tanpa sangka langit Jawata yang dari Saraswati saya dianggayani kekaling sanggup doyo kalamun sisep kang dadi panduluku iki kaya anakku lanang Bratasena kang suwening saka 5. Ngger. Sena. Janur gunung kadingaren ngancik wanci madyaratri. Jeneng sira suwen ana ngarsanipun bapa ana wigati apa marage matur ya bocah bagus. Wah. Durna bapakku ya Durna guruku. Anakmu lanang Bratasena sowan ana saka 5 mung bakal nyuwun obor marang Bapa Durna. Obor kuwi tegese pepadang. Oh, pepeteng apa kang lagi nglimputi jeneng sira Ngger Bratasena? Katemben wae. Aku kaya ngambah ing alam pangimpen. Jroning alam pasupenan mau kaya dene aku nyumurupi wong tuaku Bapa Pandhu Dewanata. Bapa Pandhu paring dawuh lamun kalenggan samengko waksih mapan ana alam pangrantunan. Jare ana tetembungan swargane wong tuwa gumantung marang putra. Iki bener apa ora? Kembang Dewandaru swarga ingkang wit mas glegen ingkang ron saluka mulya lole semono le duning dungul wana dadi alas-alas dadi wana ndugrek manyer-manyer amilah. Wah, muridku bocah Jarot, muridku bocah Gagah Sena. Ora nyono orang legewa kowe dimpeni wong tuamu. Iya. Paring dawuh yen swargane wong tuwa ki gumantung marang anak. Pancen bener. Mula daya-daya aku sowan ana ngarsane Bapa Durna aku bakal nyuwun dawuh. Manut
Bapa Durna, aku kudu kepiye ambrih wong tuaku antuk kasuwargan. Ngene iki lho, murid sing tak senengi nek duwe murid kaya kowe ngene iki. Saben cethuk gurune mesti rembukan sing wigati, rembukan sing wos. Ngrembug kasuwargane wong tuwa, nyenengne wong tuwa. Lah ora murid-muridku Kurawa iki nek ketemu aku gur sambat. Tak tuturi yo, Ngger. Pancen bener swargane wong tuwa kuwi gumantung marang anak, ngono. Mula wong tuwa nglakoni prihatin, wong tuwa nglakoni tapa brata, tirakat kuwi kanggo kamuktene anak putu, ngono. Wong tuwa nglakoni prihatin Kanggo kamuktene anak putu. Kok sok baline swargane wong tuwa ki ya gumantung marang pakartine anak, dongane marang anak. Dadi ibarate iki kaya dene rantai sing mubeng ngono kae. Wah, Ora babe-babe tak kandhani kowe iki diruwange dhisik. iya. Manut dawuhe Guru Durna aku kudu kepiye? Supaya Bapa Pandhu antuk kasuwargan. Manut kitab jroning Soka 5. Jroning tembang pangkur nyebutke lamun to amal utama kuwi 3 perkara kang tumrap wis ninggal donya. Sedekah jariah kang tumetes, paedahe tanate pedhot, ngilmu kang migunani tumraping liyan dadi pandom tumraping urip. Ngilmu pelet, ngilmu pengasihan lan sak panunggalane. Kawruh sangkan paraning dumadi yen pancen Bapa Durna bakal medharke marang Bratasena. Kang tundane aku iso nyuwargake Bapa Pandhu marake wejangen dina iki Bapa Durna. Ngilmu kuwi kawruh kang wingit, kawruh kang rusit. Ana syarat-syaratane sadurungipun Bapa mejang marang kowe. Syarat-syaratane apa marake paring dawuh? Jeneng sira kudu padi wujute. Kayu gong susuing angin kang mapan ing alas reksamuka ya Gunung Candramuka. Kayu gong susuing angin. Diganti kayu liyane ora kena. Ora kena wong jenenge syarat kok. Syarat kok dipaidel. Upama syarate kudu metu kopi ya mudhep kopi ngono. Iya. Kayu gong susune angin. Susuing angin kok susune. Iya. Mapan kayu gong susune angin mapan ono ngendi? Mapan ana Gunung Candramuka ya alas Reksamuka. Yen jeneng sira Bratasena iso nyuwanke kayu gong susuing angin esuk-esuk uga tak pejang. Kawruh sangan paraning dumadi mau. Yen Surup Surya iso nyuwanke wujude kayu gong susuing angin daya-daya Surup Surya kuwi tak pejang. Kawruh kasampunan kang tundane bisa dadi srana swargane wong tuamu Pandhu Dewanata. Yen kaya mangkono nyuwun pangestu daya-daya ngopati kayu gong susuing angin. Mereka sing hati-hati yo Ngger, muridku bocah bagus. Sena. Seranane wong yon mubeng.